bondo donya. Bondo donya nggonmu nyolong. Yo. Aduh jabang bayi. Jabang bayi. Lah kok bondo nggonmu nyolong kok bodok-dokno. Kowe kok bangetan dadi. Kanggo nyenenge bojoku yo ngono kuwi caraku. Nyenengno bojo iki yo nyambut gawe. Nyambut gawe sing kalem, ora nyambut gawe sing karam. Nggon mangani bojo kok nganggo badokan karam iku lho. Pantes. Pantes, Mbok. Apa? Bapak mati dhisik mergo sabetino mbok omeli terus. Ngoceh ora meneng-meneng. Bapak ngerdaten perkara mbok amuki bendina. Kowe rak anggonmu tumindak iki bener, si mbok ora bakal ngamuk. Romo, Kupingku panas anggere dina mbok amuki terus. mulane kowe iki mari yo Le, mari. Yen biyen anak wedok iki arep tak entokno bojo kecamatan ora sida ora gelem, malah jaluk bojo kowe. Kowe dhewe apa dipano bojo kecamatan? Iya. Ora mau gelemi ben anak-anak bae desa. Cangkem kok ngono cangkem. Lha kuwi mau jarane mbok entono kecamatan. Ora kok kecamatane tak entokno bojo anakku iki ora pegawene camat carik. Ya alah camat care bayarane piro jake maling kok padoni. Lho maling iku nak ora konangan mbok mangan setahun kena Le. Nanging nak wis konangan kowe digebuki wong sak desa mati. Wis yo Le. Hop, Bisa. wong wedok kok cerewete koyo tujuman kowe nurun mbok. Turun mbok gak cepet dhisik kowe. Lho. Kok malah Tenang. kowe nyeprot bojo. Kowe iki tak kandhani sing apik yo Le. Tak tuturi sing apik. Aja kok baleni terus, aja mbok lakoni terus anggonmu gawe maling kuwi. Salah ya, Mbok. Ya salah. Luput ya, Mbok. Ya luput. Amun to dinggo mangan daging ora sing barokah ya, Mbok. Iya. Warsi, kok jegitike to si Warsi. Lah kon ngopo? Iya sih. Bareng simbokmu kondo, simbokmu ngoceh kaya betet, rasane atiku kok kedudut. Jebul tak pikir-pikir bener. Wong tumindak maling seneng gawe kapitunaning liyan, kuwi ngrugekno wong liyan. Tujuh rayune aku ora kecekel, lamun kecekel mesti digebuki mati. Lah ngono kok. Ngono kok ora ndek biyen-biyen kene. Nak kowe isih tumindak maling terus, si mbok mau ngakoni kowe dadi mantuku. Aja ngono, Mbok. Beda. Nak kowe iki gelem mari, gelem tumindak sing apik, mbok mareni anggonmu maling, kowe tak akoni mantuku Le. Aja ngono, Mbok. Najan to tumindakku kuwi bedigalan, bedigasan